Saben bengi nyawang konang. Saben bengi nyawang konang. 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 Kunang, kunang, kunang. Yen memajang mung karo janur kuning kembang wae waton gunung Pacitan Sarwi Jenang Panas Udan Panas udan haling-aling caping gunung Natian wadon sarto lanang Hinum mane banyu bening. Buka mriki nggih. Nggih, monggo Mbak Ani. Apa nek wong tuwa ki dikira ki ora titen ora krungu. Kurang peka niku, Pak. Cakepan kok dilompat-lompati. Dirubah-rubahi. Ngrumangsani apa ora diombong? Ora oleh ngono jeneng menungsa iki dalile ya enek saben anak turune Adam iki jane salah lan luput. Oh ngono. Ning aku ya gur batin kok oh iki garap Pak iki. Oh kleru titik ya lumrah kok. Maaf, maaf ya Dek. Maaf. Ora dadi ngopo? Iya, iya. Lanjut ya, Mas. Syukur. Syukur bisa. Thank you.
Asuk. Peace.